kuantar jauh Kang Mas Kojoyo ono ing Anganis Kang Semoyo aku tumuju ono ing Panti Soko ono ing Sinusati ketene ono wong Sumedi aku apik iki jauh jute Kiai Magawati yo Kiai Gatri kula Kang Sofi aku mung pengin mikiran lawan kowe Ameng-ameng kang mapan ana ing sakon kumapel. Apa sipun sak? Ya mung sakon kumapel. Bagus. Ya kaya ngene. Sing tak karepake kuwi minangka tuwa-tuwane kabeh. Ana ing pakon kumapel. Kula kang sawi aku pribadi kang bakal ngayahi elok pucuke ameng-ameng. Sapa ing pakon kumapel. Kabeh berduit ana ing pakon-pakon rumah sono makaryo kita kita kadyo Thank you.